Hail la ilaha il monggo batine nek allazina amanu wa tatmainu qulubuhum bi dzikrillah nek atine ya Allah kelebon zikir tentrem ayem adem masyaallah. Wong sakniki niku niponangi aku nyambut gawe nganti lali marang ngibadahe awete esuk wis mangkat lunga mulai sore nganti jam 5 ning nyatane bondo gak bisa diangsa wis ana jatahe dewi-dewi nggih mboten wis ngerti rezeki iku pesten Gusti diburu mlayu yen durung jatamu percuma yen nyambut gawe ning lali ngibadahe percuma seneng ing donya ning akhirat sengsara. Mula dulur ayo do tindakno kita Gusti kang maha kuwasa sing maksiat ayo ndang tobat ngelingono siksa akhirat tak sanggup diriku sungguh tak sanggup. Menungso kaya mobil ati minangka sopir lho mobil iki wis senajan to anyar kinclong ayu moblong-moblong nek supir elek malah jegur jurang jegur larik mergo supir sing ora apik nggih mboten senajan mobil niku elek tuwek keklek-keklek ngentutan sisan tapi supir apik mlebu dalan sing genah ora nyeger jegur jurang jegur larik melu ril syariate ngagama Allahumma lho iki contone menungso kaya dene mobil ati minangka supir elek api menungso tergantung ning gone atine berarti duwe jasmani duwe rohani jasmani pakan sekolah sayur rohani pakan penghentikan dawuh pitutur jasmani kurang mangan gering kuru rohani kurang mangan dadine sok keliru ayo do ngaji golek ngilmu angel nek durung ketemu tapi nek wis ketemu uripe maju entuk pangestu Allahumma usluku batoke ilailo la ilaha illallah si Romo menyang Solo ben cepet wis setengah siji ngantuk dereng si Romo menyang Solo lafali siron man fasolu dikir ono sing lewat lambi lewat banter jahir nafi isbat la ilaha illallah la ilaha illallah ning kanut kiai sing genah ono panggonane puser tarik utek bareng dengan wangsul ngiwa sowan guru mursid toreko sing genah dalan sing genah sing muktabarah Khalidiyah Qadariyah Naksabandiyah monggo lah Sazaliyah sing penting muktabarah aja angger ngawur sakniki iki ngawur-ngawur pirang-pirang kok dikir kok ngantek ngoser la ilaha illallah la ilaha illallah oh kentir kae wong edan ngantek ngoser kaya wong ayanan nganuto kiai amin Allahumma mergo kiai man ro'a faqat ro'ani sing tau weruh karo wong ki mau tau weruh karo wong ki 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 tau weruh karo wong nganti tekan Kanjeng Nabi padha karo weruh karo aku Kanjeng Nabi Allahumma weruh karo kiai weruh karo kiyaine kiai weruh karo kiyaine tekan kiyaine tekan Kanjeng Nabi tasawuf rantik-rantik gondeli sarung kiai pinanggih Kanjeng Nabi wonten suwargi amin Allahumma amin Allahumma mula gondeli kiai ya Allah siron man fasolu man ki menungso fasolu do salato nek kowe ki menungso salato nek ora menungso ora salat ora apa-apa titikane menungso sing kaya apa mangan njaluk enak ana sego njaluk iwak ana iwak njaluk jangan njaluk sambel njaluk dudoh kuwi menungso wedhus turune wedhus mangane suket ora tau protes njaluk sambel ora sembayang ora masalah
Menungso turu njaluk enak amben njaluk kasur njaluk spray njaluk bantal njaluk guling ana guling njaluk wedokan kuwi menungso wedhus turu ning kandang ora tau protes njaluk kasuran ora sembayang ora masalah dene nek ana menungso gelem turu ning kandang mangane suket ora sembayang ora masalah nggih napa mboten wis ngono ae kesuwen kok Kang wong kandhanane angele ra karuan wong saiki sembayang ngono kok abote ra karuan sallu ala Muhammad Sallu ala Muhammad. Rungokke santri-santri rebana barang kuwi sembayang man. Tulisi sapa sing sembayang. Kowe acok lho ngene. Wis potong sapa anggotaku ono ora sembayang. Ora tak sangoni bocah iki. Kuwi sing dadekno berkah, oleh-oleh lebar sembayang la ilaha illallah, oleh-oleh payung monto lafale faya mutu menungso ki mesti mati percaya urip, percaya mati ora percaya ya mati man aikona bil mauti wa alima annahu nazala bihi la mahalata fala buta minhu min istidadi min amali sholihat wa istinabi min amal khabisat. Ayo leren maksiat ayo ndang tobat duren-duren roti-roti amin Allahumma. Niat ingsun mangkat ngaos karo kiai ora basa ing desa jenengan kene. Monggo ngaji wis ra apa-apa bolo dhewe tante. Kiai gaul kok cae. Ya Allah Gusti. Oleh-oleh payung monto mak jentit. Lolobah ngosik to bae. Jentite iki lho sing marake. Lafale fajannatik nek diwaca wakaf fajannatika nek diwaca wakaf fajannatik kok dadi mak jentit iki fajannatika artine swarga do manungsa padha heleng padi Nduk iki wis jam 11:30 hayo hegal tindakno perintah agama aja lali ibadah kaya ngopo kowe kok ngerti bringosku terus apa ya kepengin apa piye to Nduk monggo duh Gusti ya Mas suarane kok kaya iya kaya ora ngono to Nduk Mas miki Mas apa wae yai nyok iki ya Nduk swarga mboten pantes neraka mboten kuwawa nek Gusti mboten ngapura kapitunan rugi tuna kita sedaya nyuwun ngapura astagfirullahaladzim ganti sisae Amira Ruri tintingi le kok laris dongamu ki moga-moga do lorong nek ganti to ri kaya ngono ki mbok ya nek entuk serepan kerong dina telung dina wong iki nek prayo sedelok-sedelok tok kok riri kowe biyen tak tak tarik kowe mo rek salahmu dhewe suket grinting kalonjono ya Nduk bisa yen wajine mangsane ketemu jatah kontrake mundur ra iso ngajukno ya ora iso terus Nduk
Kresek-kresek mring ilahi husnul khotimah amin Allahumma solmet ayende kok ngelewer ngono to amirah suarane kok iso kok kaya anjlok ning isor longan. Ayo golek pengapura astagfirullahaladzim innallaha ghafurur terusno ilmu digoleki, ayo mangkat ngaji, engko didongani muga-muga dawa umur gampang rizki. Allahumma ya nduk bareng ngono piye tekur ngono ken ndledek bareng ngono ya nduk ilmu agama apa yung wah suarane kok kaya nyemek-nyemek ngono ya nduk cara wong mangan kae kurangan duduh dadi rada nyemek-nyemek piye ngono ya ora maidu yo wong ya ije perawan urung ana banyune oh ngono ya nduk kuwi perawan pak rondo to nduk embuh bocah kuwi perawan pak rondo titikane gampang cah telu kuwi cemplungke kolah anggar durung ngomop ku ya perawan. Arep plekutuk wah wis bocor. Klok wah anake 5 yung. Kok tekan semono to, Nduk? Ah, aku njur lagonan sik, Nduk, wong iki mau kesusu bocah iki mau kok ya anggar ngetutur bocah karepe dhewe Sarawita kuwi kok ngawur. Ya wis kono lah, lagoni sik. Monggo, Mas. Datos.
Cangik carane ibadah sing becik, limbuk manut marang liman ya mbuk wong sing ana sumberane. Alaikum bimujalasatil ulama do kumpul karo kiai, Nduk. Oh, dadi ana artine ya, Yung. Lah kuwi kok ana debok barang dijunjung ning ngarepan kuwi. Mbah, wong bocah kuwi diperintah ngusung bocah kuwi kok. Ngetutur kae bocah kuwi. Iki gunane apa? Kuwi nggo nutupi kiyaine, Nduk. Debok ditutup geber sing arep ben ora ngincer. Ngene iki wis rada aman kiyaine. Arep olah ngene ora ketok wis ning kono aman yo, wis arep ngerti apa nyoh. Yung, apa, Nduk? Aku arep takok, Yung. Takok apa? Kiai kok goro-goro ki kiai apa to, Yung? Ngene, Nduk. Gara-gara ki ora kok gawe rusak ki ora kok, Nduk. Kuwi ana kronologine mbiyen bocah cilik kuwi jeh jaman cilikane kae. Dawis dadi balik cilik, Nduk. Terus dek nene mulai rada kondang kae jeh Joko. Nyekel Semar Gareng Petro Bagong sing surasane Samir Cancut Taliwondo, Samir Tasmiron Tismar Musamirun Samir Semar kuwi. Nolo gareki nailah khairin do golek keapian Petruk temen tinggal sapa sira mabago perkara sing ala amar ma'ruf nahi mungkar mantar Semar Gareng Petro Bagong sing terkenal goro-goro akhirnya terus kondang Kiai Joko goro-goro. Oh, dadi ana ceritane Yung ana. Lah iki Pak Ije Joko wis rabi, Nduk. Aku pengen diwayah aja ngono. Wong sing abang pirang-pirang ijo aja dirusui. Wong sing legane pirang-pirang sing dibojo aja mbok rusui. Ah mbok iya malah enak, Yung. Pengalamane akeh aja ngono ya, Nduk, aja ngono. Wong kok lemune kaya ngono kuwi, ngisor dhuwur buntek gemblondong kaya ngono kuwi. Sawane sar ngoyak-ngoyak kuwi bocah kuwi kok. Lah napa to, Yung? Ayo kuwi. Wong kok iso gemblondong kaya bekel, cekel banting mendat bocah. La ilaha illallah, Yung. Lah gara-gara kuwi ana artine, Nduk. Piye, Yung? Gara-gara kuwi jarma basa sing ana arti singkatane. Apa, Yung? Gara-gara golek rasa. Mula ngaji kuwi goleki rasa, Nduk. Rasane wong salah ben dadi genah, rasane wong maksiat ben dadi tobat, rasane wong lali ben dadi eling. Mula dakwah ki merangkul ora memukul entuk iwak ning ora butek banyune gara-gara golek rasa tentrem, rasa adem, rasa ayem sing dugi mrene iki ben tentrem adem ayem. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Wong ki mbok yo aja nyengol-nyengol wis wengi kok. Ngene metenteng kono menteleng ae kok. Oh ya ora ngono, Yung. Lah kuwi kok ana tulisane angelori budaya Jawi ngugemi agami nderek tindak lampahing para wali sami mangkat ngaji. Iki maksude piye, Yung? Kuwi ngene, Nduk. Zaman Kanjeng Sunan Kalijaga ngeling-eling, Nduk, awake dhewe iki wong Demak. Mula sapa sing nerusake budayaning para wali ning dhewe. Mula ketang klungsu-klungsu, Nduk, awake dhewe melu udu. Zaman Kanjeng Sunan Kalijaga kae nganggo dakwah kelawan seni budaya seni ben indah sing teka wonge kathah. Budaya ki budidaya, budi tata krama, daya usaning wali songo kanggo ngrangkul manungsa ben gelem teka ngrungokno. Zaman jahiliyah, zaman Hindu, zaman Buddha kae, Nduk. Kuwi zaman biyen. Lah kok wong iki ora wis zaman biyen kok, Yung. Ki zaman modern kok ijeng nganggo wayang apa ora kuno ngene, Nduk. Iki balik kaya zaman biyen meneh, Nduk. Ketoke modern, era globalisasi, Nduk. Wonge pinter ning do keminter, wonge ngerti ning do ora gelem nglakoni, wong pengajian mung do dianggap tanggapan, kiai do dianggap dagelan, pengajian rapati lucu dianggap aku bubar jalan. Mula kiai saiki kudu dituntut kudu ngerti ombaking zaman. Usme kursa kati dangdutan sithik-sithik kiai kudu senembang lelagonan, kurang marem tak gawakno wayangan. Ora iso ngene iki ora pati laris kok, Nduk. Walah la ilaha illallah. Jebul ngono to, Yung. Ya ora kok ngono, sikire karepe piye? Saya suwe kaya bacine uyah wedhus aja banter ning irung, Nduk. Apa iya, Yung? Temenan kok angin sut, bius ning jero ora iso ilang. Pengajian kok ya suguhane kok tae wedhus, uyah wedhus ning kene kuwi. Ora apa-apa, Yung, Yung. Lah iki kedebok pisang kuwi apa, Yung? Ngene, Nduk. Filsafate kedebok pisang kangge nguriping wayang dicontohake kaya dene menungsa uripe ning arca padha rupaning bumine.
Bumi iki lho contone wayang panggonane debok menungso panggonane bumi. Debok niku pisang pindhane tiyang gesang. Mula wong urip ning Arcapada kuwi tenduk ketiru kaya gedebok pisan kuwi cebloke bumi ngendi mesti tukule. Debok kuwi ora bakal ngletak diketok ditegur kejaba wis ana tunas anake nuwana buah sing enak rasane. Mula menungso ki aja pisan-pisan mati ninggal donya kejaba ninggal nama sing mulya. Khairun nas anfa'ulinan sabagus-bagus sing menungso kuwi menungso sing iso awe manfaat karo menungso liya. Oh ngono ya yung dadi ana jlentrahe kabeh lho ora kok sembrono nduk ana sing raine abang kae. Kok kae iki buta sing senengane ngamukan kae wong wis karo ning kene awore ya bocah buta ki ya ning kono delalah ana butane. Ana sing gambari ireng ngene iki. Wis bocah kok ireng-ireng ora karuan. Ora apa-apa ireng-ireng kereta api banyak yang menanti kuning-kuning tahi gua kali kok nduk. Oh ngono ya. Black sweet hitam manis kaya kiyaine nduk. Ngono kok hitam manis to yung. Wong ireng jek kunteng ngono kok. Ora apa-apa, sing penting kan rasa nyambung. La ilaha illallah. Yung. Wis ngono nduk, aku ora arep omong akeh-akeh. Iki mengko iki ana lelakonan. Bocah nalika Raden Wisanggeni kae nduk dilahirno ing Arcapada geger gember ewer-ewer. Bocah bayi abang ora salah radosa diwilara kaya ngono kae. Ya wis muga-muga Sang Wisanggeni mengko sing bakal dadi punjering jagat iso nuduhna umat sing ngejak salat ya nduk. Wisanggeni kuwi sapa? Wisanggeni kuwi anake Janaka. Oh, angen aku kok wong maulud nabi kok Wisanggeni. Ya iki wis ucul saka maulud nabi pengajian nduk. Aja ngantek madhakake ngupamakake apa wae Kanjeng Nabi ku Muhammadun basara lakal basari. Kanjeng Nabi Muhammad niku menungso ning ora kaya menungso apa meneh kok dibandingake karo wayang kuwi ora kena haram lan dosa. Mula iki wis ucul saka pengajian iki mung surasa nganggo filsafat jamaning Wisanggeni kae nalika Janaka kelawan Raden Endah garwanipun sing jenenge Raden Janaka lan Dresanala kae nalika sang ngandhut Sang Wisanggeni wis ana ontran-ontran meh kaya dening carita jaman Kanjeng Nabi lahir wis Jailiyah kuras bedes kuras kaya ngono kae wis meh padha kaya ngono kuwi nduk. Mula gawe surasa dhateng para waskita, para dalang-dalang kae. Mula iki sing penting ayo ngaji siji dilakoni raketang sithik-sithik ayo dilampahi. Nomor loro tobaté aja dindi-dindi aja sumaya-sumaya ndang tobat. Ayo ngamalo sing ikhlas marang Gusti kang kawasa golek ridho. Ayo nrimo panduning Gusti kang kuwasa apa sing diparingno ditampa syukurana tindakno kanggo dalaning agama. Sing nomor 5 syukura marang nikmate sing mbok tampa mbok pangan lan ana wong mati dipikul dipathoki ya nututi ora wurung awake dhewe ayo do golek sanguning pati nduk. Kae Raden Arjuna karo Dewi Dresanala andom katresnan nduk awake dhewe minangka dados leladi ayo bebarengan nduk gawe wedang kopi wis jam 12 kene iki rada mata ngantuk kane kopi nak piar-piar ngono nduk. Apa kowe njaluk kopi yo? Ora, aku ora njaluk biasane iki ana. Alah ya Allah Gusti. Wong ngono wae kok ya werna-werna to yung. Ya wis ora usah serik aja dadi-ati ya nduk aku njaluk wedang kopi ya yung. Engko rak yo ngerti dhewe aja dadi-ati Mas. Ayo tak dherekake nduk sesarengan.
ugek sak ndulita. Momongan kula Raden Harjuna. Sing atos-atos nggih Den. Panjenengan ingkang badhe nuwuhaken wiji sejati. Sang Begawan sungkem penyuwun panjunudonga. Ya Kakang Semar. Yo dilanjutake. Oper solmed gue. Cikak Cinarita kula sing kandha swara ping sang yang arepa gumantos tengahing dalu. Sang Arjuna arju pengarep-arep penaja slamet ya Janaka Janatuka swarga. Yen wanita ingkang selalu andonga ndres marang suwiji Gusti kanggo kawasa bakal merkoleh kamulyan jati. Rupanipun Janaka ya Janatuka swarga. Mula kapomong kelawan Kakang Semar Badranaya Panakawan Panakiawas kawan wikanca waskinawasan lik kinilikan tutur-tuturan murang-muruk murtamanipun gesang. Sang Begawan Abiyasa paring piweling marang Sang Harjuna. Ingkang nembe sih sinisan atut-atut arang ganggula kaya piweling milan mintuna satemah. Lir kadya Raja Sadina lir kadya. Bebarayan Bali Wisma angudi kamulyan jati jeneng temaing palaya piweling ngendikanipun Sang Begawan Abiyasa ingkang dereng kawisa leksan Cikak Cinarita kula sing kandha kacepetna wayang mendalu menika. Anakku nggir Arjuna kula yang sungkem bekti konjuk. Ya wis tak tampa nggir. Aku weling marang sliramu kowe oleh omah-omah dasarana kelawan takwa. Tak kofamu walib tak tawanduk hormat menghormati kof konaan rimo panduming Gusti wus alapang jembar mana hati ulfa kasih sayang salawase yonggir. Ora gampang mau bebrayan ana wong sing padha cintraka iki ana surasa nggir. Ratuning dewa anaking dewa Srani. Anake Ibetari Durga ya sing jenenge Dewa Srani ratuning dewa. Kae kedanan karo garwamu ya endang Dewi Dresanala. Mula kowe minangka dadi wong lanang kudu bisa ngayomi marang garwamu. Ya wis. Eyang ora suwe-suwe Kakang Semar, glondhong suling mangsa borong. Iki Arjuna lan Dresanala tak pasrahke marang siramu Kakang Semar. Muga-muga ora ana beda apa-apa ya nggih. Bebrayanmu tentrem ayem kabeh, sak omah-omahmu anak bojomu lan keluargamu. Ya wis nggih. Uncali japa mantra aja pisan-pisan lali marang sembayang yo nggih, sembayang yo dole. Lae begegek ugek sak dulita. Durung wonten wedange kopi, Den. Kakang Semar ampun kados mekaten Kakang Semar. Nggih, kula niku namung guyon kemawon kok Raden. Menika akhire nggih dugi menika kok. Muga-muga panitiane do lunga kaji. Amin Allahumma. Ngaten nggih, Den. Panjenengan ingkang sawa atos-atos. Raden. Kula namung weling kemawon. Betari Durga gawe ngorak-arik kayangan. Betari Durga padha gawe cintraka. Kae sing jenenge Dewa Srani. Kae nangis gulung koming kedanan ayune kelawan garwa Jenandika Raden. Panjenengan kedah atos-atos. Dipun jagi garwa panjenengan ampun kagodhok. Monggo Raden, kula dherekaken gembol bujon sesarengan nyuwiji marang Gusti Kang Maha Kawasa. Ayo Den ngopi rumiyin nggih, Den. Gonjang ganjing langit kelap-kelap kopine je panas
oh geger gember ewer-ewer sang togo kelawan belung Sarawita anggulung koming bingung angatani tangise sang Bedara Dewa Srani Om Togo lah napa Den aku njaluk rabi Den lan sampeyan nyuwun sapa beres Den nyuwun rondo apa nyuwun prawan aku njaluk rondo nyuwun sinten to Den Den sampean kok nangis wae to Den Mas ada apa Mas kenapa kok dia pada nangis terus kan ada apa SMS tidak dijawab bagaimana ya Mas ini kenapa kayak begini nih aduh sakit hatiku wong wayang kok bahasa Indonesia kaya wayang kapan ngono modern kok Mas modern alah lambimu ki leleng lah Bos ora nangis enten apa ta Bos aku njaluk rabi nyuwun sinten to Den anak ratu ra usah susah sak njaluke sampean nyuwun sinten Den nyuwun sinten aku njaluk Dresana waduh Den Dresana niku sampun dados garwanipun Raden Arjuna ora idep pokoke Dresana aku njaluk Dresana Janaka pateni lah Den wong wedok ayu pirang-pirang mbok ampun niku to Den wong niku sampun meteng-meteng ya ben kelek ngelanjutke malah gampang lah wong edan bocah iki wis kentir iki we pokoke aku nek ora ngantek rabi karo Dresana luwih apik aku bunuh diri bagasku aku arep mati engger anakku to le karepmu piye ditugaske ngomong loro karepe dhewe sini mau nyekek karo nyelek ana apa yo ngger bocah bagus bocah gandeng ana apa yo ngger aku njaluk rapi kowe njaluk sapa apa njaluk Ika apa njaluk Intan apa njaluk Diana kowe njaluk sapa kowe kok guyu-guyu apa kowe ngene piye ta kowe iki piye SMS pinan ya Allah Gusti ampune pesing aku pokoke Dresana Dresana lagi rapi karo Kakang Raden Arjuna aja kaya ngono ya ngger pokoke aku nek ora rapi karo Dresana aku luwih apik mati rondo ya ben wis pokoke aku kudu Dresana pokoke nek ora Dresana bocah kok kandhane angel anak pola mbok Raden ya ngger ya wis aku tak munggah kanyangan Jonggring Salaka sabar sawetara aku tak nuwun marang Panguji Gusti Kang Mangga Kawasa Bathara Guru aku sing sowan Bathara Guru pasewaken Jonggring Salaka sang Bathara Guru kelawan Bathara Narada sami para seba para dewa-dewa lek ndang metuwa wektune wis wengi metuwa kabeh kesuwen le pakencang pak mbok barang tekan wong kali jodhe sapa sing duwe ceketur ngger jaran kepang dieneng-eneng wis temumpang ora keneng-keneng Kakang Narada omonganmu wong tuwa nganggo pranatan kok sembrono iki ra umpama ta kantor pos Boyolali pokoke tepos kabotan kopi kopine kepaiten apa kurang gula menawa ora legi kok Kang Kakang Narada aja kaya ngono Kakang Narada gawe gendak sing kala Kakang Narada nalika sang pasewakan para dewa-dewa ya dewan perwakilan rakyat nembe angrembug pasewakan ana ing Jonggring Salaka
nembe wawan pangandikan sang para dewa Bathara Surya Bathara Brahma Bathara Sambu Bathara Sami lenggah kadhep kelawan Bathara Guru paring panjuludonga kebyak-kebyak angin mabur-mabur manuk prenjak sami congklak witik jagopati sami tarung ana apa wigati apa sing dadene nglebyak angin panas lir kadokayangan tekaning sang Bathara dari Durga piyak Bathara Guru aku sing sowan hati guru agar wong iki teko bahaya di guru wis hati-hati ki wah Bathari Durga ora ana wigati apa-apa kowe kok teko nglarak rembugan anak pola bapak keprada Bathara Guru ratu ning para dewa dening para dewa oleh kuduhan mriku nyuwun pengayoman anakmu Dewi Dewa Srani Kedan ayo ning Indrang Dewi Dresanala wonge njaluk rabi ya ora bekno aja karo Dresanala wis dadi garwane Arjuna wong ene ora entuk Dresanala apik bunuh diri ayo kaya kowe wanita wong ibune ora iso ngandani karo anakmu ya kaya ngono kuwi dadine wis pokoke ora idep aku nyuwun kayangan Jonggring Salaka Bathara Guru kuwi iso ngatani Bathara Brahma sing kagungan putra Dresanala kudu dipisah laden Arjuna kudu dipisahno Dresanala kudu dirapi karo anakku Dewa Srani yen ngantek ora dituruti kayangan bakal tak gawe obong-obong englek-englek Banaspati para buta dandang mangore pokoke anggere ora dilapi karo Dresanala kayangan Jonggring Salaka tak gawe geger kurang ajar lulusan penunggan apa piye bocah kae mau lambene kok kesangar karwang adik guru hati-hati adik guru Kakang Narada kula adik guru iki nek ngantek ora dilakoni Dresanala karo Arjuna Brahma Bathara Brahma kula Rama anakmu Dresanala kae pisahno kelawan Arjuna turutana rabekno kelawan Dewa Srani anake Bathari Durga nek ora dituruti kayangan bakal rusak ya wis glondhong suling mangsa borong Kakang Narada para Bathara kabeh Bathara Brahma apik eleke kayangan ana ing Suralaya ana ing jabatan negara iki tak pasrahke marang kabeh para dewa glondhong suling mangsa borong Kakang Narada aku nyuwun pamit Kakang Narada iki ngene Brahma ora ana liya sing iso ngatani perkara iki ya mong kowe Brahma ya kaya anakmu Arjuna kae pisan anake Arjuna kae pisan nek kowe ngantek ora iso misahke anakmu wis ta Brahma mbah Brahma aku ora ngerti geger gember nek ngantek englek-englek para buta ngorak kare kayangan sapa sing ngatani Brahma ger Sang Arjuna kelawan Endang Dewi Dresanala gandrung uyung kapilang nembe andom katresnan jati kasuwanipun Kang Rama Bathara Brahma nggir Arjuna kula Rama ngene ya nggir kowe wis suwe ana ing kayangan Suralaya kene apa ora kangen marang kadangmu Pandhawa mula nggir ibumu Kunti Tali Brata wis ngangen-ngangen suwe ning kowe ora padha bali lante panggrahetipun Raden Arjuna senajan kang tiyang sepah mboten anundung Arjuna lir kadya kaya dene kasenggak manah tanpa pamit pamat laradan Sang Arjuna wangsul ing Arjawada layune Kang Mas Arjuna priya idaman kula Kang Mas Arjuna kekasih kula garwa kula Rama panjenengan dika Rama panjenengan kok ngantos tega nundung garwa kula Rama nggir anakku nggir kowe ladenana Dewa Srani ya nggir nek ngantek kowe ora ngladeni Dewa ngantek ora ngladeni Dewa Srani
kayangan bakal geger gembir piak-piak bedari durga. Ngger anakku ngger, anakku yo ngger. Dirsanala, dirsanala, dirsanala. Ibu bedari nyuwun pengayoman Ibu bedari. Ana apa ngger? Ana apa yo ngger? Ana apa ngger? Ana apa? Kok nangis-nangis kaya ngono apa? Ibu bedari. Garwa kula Raden Arjuna dipun usir ing Arcapada. Ora apa-apa. Wong lanang ora mung Arjuna. Wong lanang ora mung Arjuna. Wis angop kowe. Kowe rabi yo karo anakku yo bagus ganteng mobil anyar. Sedan 15.000 macetan terus. Kowe rabi yo mboten Ibu Bedari, kula mboten badhe ngladosi priya liya namung Raden Arjuna kekasih kula nggih tiyang garwa kula ngantos akhir hayat kula. Kowe tak kandhani kowe kudu rabi karo anakku. Kowe njaluk apa? Kowe njaluk apa yo ngger? Kowe njaluk apa Raden ana Dewa Srani yo ngger? Raden ana Dewa Srani yo ngger nalika Sang Dresanala sampun kajatokrama Raden Arjuna handarbeni 6 candra 7 candra gedhe-gedhe wanci jejabang bayi dereng wanci babar 6 7 candra kapudasara kapeksa kelawan Dewa Srani supados ngladoni Kang Putra Dewa Srani dipun pala srapara jempala Sang Dresanala njerit Dresanala ambra jabang bayi nger metune jabang bayi nger putuku nger putuku yo ngger, putuku yo ngger. Bromo kurang ajar. Wong tuwa ora tanggung jawab malah lunga. Wis apa? Wis apa? Wis apa? Aku menungso. Aku sapa? Ngger. Sampeyan yo menungso. Pak aku sapa Pak aku? Pak aku sapa? Bapake sampeyan Ki Arjuna. Dewa-dewa kae do kurang ajar. Bocah bayi abang ora salah ora dosa. Anakku ngger, anakku wis anggeni. Anakku ngger wis anggeni. Tak gadang-gadang wong tuamu Janaka diusir ing Arcapada. Ibumu dipalosara dening para buta-buta. Ngger, sing waspada yo ngger. Bocah bayi abang dicemplungno kono Kawah Candra dimuka dikuwatir besok nuntut balas wong tuane dewa-dewa kae karepe piye gelem senenge ora gelem ngrumati anake wis anggeni wis cemplungno Kawah Candra dimuka geni mulat-mulat kok ora mati ngger panjenengan kula paringi asma Raden Wisa Geni Den. Muga-muga wisanggeni wasiun gonion wasiun jembar gonion sugih. Den, wong tua panjenengan Janaka disiya-siya, ibumu Dresanala diwudasara. Karo bedhes-bedhes kures kae. Buta-buta anake. Wadya balane dandang mangore Betari Durga, Betari Durga. Kowe gendak singkala karo momonganku. Njaluk tak idak-idak Betari Durga. Betari Durga, buta-buta ngger nglek-nglek Banaspati dandang mangore kae telaing Janaka kae anake Dresanala wisanggeni kae patenana ora wurung bocah ki besok ngandani ora becik bocah ki sing bakal njembarke agama wisanggeni kae patenana rangkiten lebokno papunjara patenana urip-uripan bocah bayi kae buta-buta padha rene Jin setan akara pada kaya desa, demi terhaka, dan mati kecil kondrama.
lambimu kok bantre ra karwang. Mundur sithik, abahmu bacin. Para anak-anakku kabeh. Buta-buta kabeh. Kowe tak perintah tak utus. Wis anggeni kae engko patenana ya. Wis anggeni raketen. Aja ngantek ana agama meneh. Aja ngantek ana wong ngejak kaapian ya. Kowe gunamu mentra 5 perkara. 5 harta, tahta, wanita, Toyota dan Jakarta. Jakarta bimakna kota, wong desa ben kaya wong kutha. Dombe-nombenan do pacar-pacaran yang-yangan ning karaokenan ya. Mengko ana sing ngombe-nombenan kaya ning kene Batang Penundan. Mak, nyot kuwi mah. Ngombe sak betole, Pak Englit nak ketok botole. Mengko nek wis mendem golek wedokan. Wedokan ana sing rega murah, ana sing rega narang. Lah, regane pira? Ana sing 50.000, ana sing 100.000. Nek nganggo kiai malah ora usah bayar. Wah, kene truk-truk parkiran kae wae ra karuang begengge. Pancen kowe kabeh tak godhok. Kae wanita-wanita kae tahta korupsi kae. Sing pejabat ben korupsi. Sing sugih bondo ben ra gelem zakat kae klumpukno ya. Besok nggo badi balani awake dhewe. Kae sing ngejak kaapian wis anggeni wasiun jembar sugih ngilmune kae krubuten ya. Kae wis anggeni patenana wis anggeni paten. Kok endi kok ngewi tak geni tak patenane tak bacuk endi wis anggeni endi wis anggeni bacuke. Wis glondong suling kae sapa nantang wis anggeni sapa? Aku krungu ana sing nantang wis anggeni sapa? Mboten kula kok Mas. Sing ngomong niku sing niki kula mboten ngomong napa-napa. Aku krungu lambimu sing nantang wis anggeni. Alah mboten umpama saiki kula mboten sing ngomong niku nika. Lah kowe mau jare arep golek bekengkek 100.000 alah niku ngoten ngapusi matamu. Urung siap digenjot ya asem tenan. Aduh. Kowe nek wani tak siap-siap sik. Aduh Yung. Aduh Yung. Iki aduh ya gak piye. Rungokno. Buka kupingmu. Wis anggeni anak Janaka nuntut balas. Ibu Pentari Durga kayangan diwa diutukake Dewan Perwakilan Rakyat janjimu piye? Kowe wani gendak singkala bapakku Janaka mbok usir, ibuku mbok Pudasara buta-buta ora balik gaglak limamu. Udah bayi kok saring ngene. Wah. Aduh. Urung apa-apa digenjot meneh. Alah nyedaki kono wae seragam kae. Akeh aneh ya, macem-macem. Motel-motel ngebilan apa kok Kos? Kok banyak bang mulia bacok nek Kos. Ora usah ngenteni donga kowe mulia ya. Cangkemmu sapa kowe? Cengkong Puspanala. Cengkong Puspanala. Kinten penjalin? Gentire penjalin. Sarawita. Wis ora usah kakan cangkem kowe bali. Wah, nyidam terbelo bocah bayi abang sugih kendel Bondowani. Bocah iki bleduk pangan lho, bayi abang lemeni ngono. Jengklak nasib maju gaglak lima. Weh.
bantunan ponakanmu nger. Oh nggih kula hei. Hei ya hei. Hei. Sang Anoman Krubut buta sakembaran wis sanggeni ngorak-ngarik para buta sing lara dalan dituduhna. Anoman petak putih ingkang becik manah atine ambiyantu wong sing ngejak kaapian. Para satriya, para polisi, para pejabat angudi kamulyan jati buta sing ngejak togel judi ngombe ngerek sang Anoman para becik para kiai. Anoman ngejak apik diajeni tak ajeni kemaki tak jangkai. Yen perlu tak kandhani tak elekno yen ora kena tanku capo besok bakal panggonamu dhewe neraka swarga mbok sangga dhewe. Werkudara buta-buta ngrebut sang Anoman. Anoman kecokot gulune duka sang Anoman Triwikrama segunung rong gunung telung gunung patang gunung dadine ya hei ya ya kesel aku udah aku wis kesel sakniki setane wis kalah ayo ndonga bareng nggih. Aku kesel kok yakin gelem ya semene ora gelem ya semene. Pokoke wis sanggeni sing ngejak keapian digodhog karo setan-setan. Intine pengajian dalu menika ora gampang wong ngejak iman, akeh wong sing serik. Mohon ampun kondur miyin, lungguh dhisik, ndonga dhisik yuk Kasmira. Muga-muga ya Allah tetanduran kula panjenengan rupanipun iman. Amin Allahumma. Dipun pupuk, dipun rabuk, dipun pupuk kelawan pengajian kumpul karo kiai didongani iki imani saya ngrembaka ora usah susah. Kadang-kadang wit-witan kudu dipupuk nganggo letong kok malah subur wae akeh sami. Kadang-kadang kula jenengan dielek-elek, difitnah, digosip mboten masalah, dielek-elek dongane arep mandi, difitnah arep munggah derajat, diiri pancen entuk nikmat. Mula kabeh aja ngantek mati, la yakhruju minad dunya illa bil iman. Aja pisan-pisan mati kejaba mati sing husnul khatimah. Amin Allahumma amin ya Allah amin. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Innallaha ghafurur rahim. Ya Allah ya Rasulullah biwasilati nabika wa rasulika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah hasil maqasidana fi maqasidi dini wa dunya wal akhirah. Barokah fi ilmina, barokah fi rizkina, barokah fi umurina. Ya Allah Allahumma ja'alna bil imanil kamilin wali solatil hafidin wali faraidi mu'adin wali zakati fa'ilin wali hajjana hajjan mabrurin wa ja'alna min ibadika sholihin. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Allahumma ighfir lana dzunubana wali walidina wali masyayikhina wali muallimina. Ya Allah maftah qulubana futuhal arifin. Rabbi yidna ilman nafi'an wa amalan mutaqabbalan wa rizqan halalan wasi'an barakan thayyiban. Ya Allah aghisna ya Allah, aghisna ya Allah,
Agisna ya Allah ya Ghiyasal mustagisin. Muga-muga ingkang sami lenggah min al istiqomah al ibadah al jamaah husnul khotimah. Pejabat jenengan saya rahmat mikiraken datang rakyat, kiai panjang yuswa mikir datang para santri ingkang sugih paring ana ati ingkang lomo dermawan ingkang boten gadah paring ana ati ingkang nrimo ya Allah. Allahumma yassir la tu'assirina dalika ala Allah yassir. Allahumma ya muyassir kulli asir yassir lana kull asir fa inna taysir asir alaika yassir ya man la yahtaju ilal bayani wa tafsir ma ihtasna ilaika katsir ya ni'mal maula wa ni'man nasir ghufranaka rabbana wa ilaikal masir salimna min adabis sa'ir wa adkhilnal jannata ala sarir bi syafatil basir wan nadir bi rahmatika ya arhamar rahimin ya Allah. Allahumma ij'al auladana wa talamidana wa ahlana min ahli maulidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-Qur'an wal iman wal Islam. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunil muttaqina imama. Salimna ya Allah qaryatina tulis Batang Jawa Tengah Indonesia baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma la tadai masisna hada ya Allah dzamban la ghafarta wa la hamala farasta wa la talqaita wa la mu'ajisina wa yasal wa la hamala farasta wa la hajatan qadaita wa yasarta wa yasal umurana wa asra sudurana wa nawwir qulubana wa khtim bi salihati a'malana. Allah tawaffana bil muslimin wa ahyina bil muslimin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mangkaten para rawuh para lenggah sekedhik muga enten berkah. Saya ngersane Gusti mau murah salah goblok cubluk kula nyuwun pangapunten sak kathah. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tabelani betina
kawasa. Bathara Guru, aku sing sowan Bathara Guru. Pasewakan Jonggring Sawaka sang Bathara Guru kelawan Bathara Narada. Sami para seba para dewa-dewa lek ndang metuwa wektune wis wengi metuwa kabeh kesuwen le. Pakencong pak mbok barang tekan wong kali jodhe sawah sing duwe. Ceketur nggar. Jaran kepang dieneng-eneng. Wis temumpang ora keneng-keneng. Kakang Narada. Omongamu wong tuwa nganggo pranatan kok sembrono. Iki ra umpama ta. Kantor pos Boyolali. Pokoke tepos kabotan kopi. Kopine kepaiten. Apa kurang gula? Menawa ora legi kok, Kang. Kakang Narada aja kaya ngono Kakang Narada gawe gendak sing kala Kakang Narada nalika sang pasewakan para dewa-dewa ya dewan perwakilan rakyat nembe angrembug pasewakan ana ing Jonggring Salaka nembe wawan pangandikan sang para dewa Bathara Surya Bathara Brahma Bathara Sambu Bathara Sami lenggah kadhep lawan Bathara Guru paring panjuludonga kebyak-kebyak angin mabur-mabur manuk renjak sami congklak witik jagopati sami tarung ana apa wigati apa sing ndadekne nglebyak angin panas lir kadokayangan tekaning sang Bathara dari Durga piyak Bathara Guru aku sing sowan hati guru hati-hati guru agar wong iki teko bahaya hati guru wis hati-hati ki wah Bathari Durga ora ana wigati apa-apa kowe kok teko nglarak rembugan. Anak pola bapak keprada Bathara Guru ratuning para dewa dening para dewa. Mulai kuduhan mriku nyuwun pengayoman anakmu Dewi Dewa Srane Kedan ayo ning Indrang Dewi Dresanala. Wonge njaluk rabi. Ya ora bekno aja karo Dresanala. Dresanala wis dadi garwane Arjuna. Wong nek ora entuk Dresanala luwih apik bunuh diri. Ayo kaya kowe wanita, wong ibune ora iso ngandani karo anakmu ya kaya ngono kuwi dadine. Wis pokoke ora idep. Aku nyuwun kayangan Jonggring Salaka. Bathara Guru kuwi kudu iso ngatani Bathara Brahma sing kagungan putra Dresanala. Dresanala kudu dipisah lan Arjuna. Arjuna kudu dipisahno. Dresanala kudu dirapi karo anakku Dewa Srani. Yen ngantek ora dituruti kayangan bakal tak gawe obong-obong. Englek-englek Banaspati para buta dandang mangore. Pokoke anggere dilapi karo Dresanala. Oh, kayangan Jonggring Salaka tak gawe geger. Lulusan penundan apa piye bocah kae mau lambene kok kesangar karwang. Adik guru, hati-hati adik guru. Kakang Narada. Kula adik guru. Iki nek ngantek ora dilakoni. Dresanala karo Arjuna, Brahma, Bathara Brahma. Kula Rama anakmu Dresanala kae pisahno kelawan Arjuna. Turutana rabekno kelawan Dewa Srani anake Bathari Durga nek ora dituruti kayangan bakal rusak ya wis glondhong suling mangsa borong Kakang Narada para Bathara kabeh Bathara Brahma apik eleke kayangan ana ing Suralaya ana ing jabatan negara iki tak pasrahke marang kabeh para dewa glondhong suling mangsa borong Kakang Narada aku nyuwun pamit Kakang Narada. Iki ngene Brahma ora ana liya sing iso ngatani perkara iki ya mong kowe Brahma ya kaya anakmu Arjuna kae pisan anake Arjuna kae pisan nek kowe ngantek ora iso misahke anakmu wis ta. Brahma mbah Brahma aku ora ngerti geger gember nek ngantek nglek-nglek para buta ora ngare kayangan sapa sing ngatani Brahma ger Sang Arjuna kelawan Endang Dewi Dresanala gandrung uyung kapilang nembe andom katresnan jati kasuwanipun kakak
Kang Rama Bathara Brahma nggir Arjuna kula Rama ngene ya nggir kowe wis suwe ana ing kayangan Suralaya kene apa ora kangen marang kadangmu Pandhawa mula nggir ibumu Kunti Talibrata wis ngangen-ngangen suwe ning kowe ora padha bali lante panggrahetipun Raden Arjuna senajan kang tiyang sepah mboten anundung Arjuna lir kadya kaya dene kasenggak manah tanpa pamit pamat laradan sang Arjuna wangsul ing Arjawada layuning Kang Mas Arjuna Kang Mas Arjuna priya idaman kula Kang Mas Arjuna kekasih kula garwa kula Rama panjenengan dika Rama panjenengan kok ngantos tega nundung garwa kula Rama nggir anakku nggir kowe ladeni ana Dewasrani ya nggir nek ngantek kowe ora ngladeni Dewasrani ngantek ora ngladeni Dewasrani kayangan bakal geger gember piak-piak Bedari Durga nggir anakku ya nggir Dirsanala Ibu Bedari nyuwun pengayoman Ibu Bedari ana apa nggir ana apa ya nggir ana apa nggir ya apa kok nangis-nangis kaya ngono ki apa Ibu Bedari garwa kula Raden Arjuna dipun usir ing Arcapada ora apa wong lanang ora mung Arjuna wong lanang ora mung Arjuna wis angop kowe kowe rabi yo karo anakku yo bagus ganteng mobil anyar sedan 15.000 macetan terus kowe rabi yo mboten Ibu Bedari kula mboten badhe ngladosi priya liya namung Raden Arjuna kekasih kula nggih tiyang garwa kula ngantos akhir hayat kula kowe tak kandhani kowe kudu rabi karo anakku kowe njaluk apa yo nggir kowe njaluk apa Raden ana Dewasrani yo nggir Raden ana Dewasrani yo nggir nalika Sang Dresanala sampun kajatokrama Raden Arjuna handarbeni 6 candra 7 candra gedheye wanci jejabang bayi dereng wanci babar nembe 7 candra kapudasara kapeksa kelawan Dewasrani supados ngladoni Kang Putra Dewasrani dipun palosra para jempala Sang Dresanala njerit Dresanala ambra jabang bayi nger metune jabang bayi nger putuku yo ngger Brahma kurang ajar wong tuwa ora tanggung jawab malah lunga wis apa wis apa aku menungso aku sapa nggir sampeyan yo menungso Pak aku sapa Pak aku sapa bapake sampeyan Ki Arjuna dewa-dewa kae do kurang ajar bocah bayi abang ora salah ora dosa anakku nggir anakku wis anggeni tak la ilaha monggo batine nek allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah nek atine ya Allah kelebon zikir tentrem ayem adem masyaallah wong sakniki niku nipo nangi aku nyambut gawe nganti lali marang ngibadahe awete wis mangkat lunga mulai sore nganti jam 5 ning nyatane bondo gak bisa diangsa wis ana jatahe dewi-dewi nggih mboten wis ngerti rezeki iku pesten Gusti diburu mlayu yen durung jatamu percuma yen nyambut gawe ning lali ngibadahe
percuma seneng ing donya ning akhirat sengsara mula dulur ayo do tindakno kita Gusti kang maha kuwasa sing maksiat ayo ndang tobat ngelingono siksa akhirat tak sanggup diriku sungguh tak sanggup Ya Rasulullah salamun alaihi Ya Rabbi asani wa darasi Apakah ya ciradal alami Ya uhanan judi wal karami Ya uhanan judi wal karami menungso kaya mobil ati minangka sopir lho mobil iki wis senajan tok anyar kinclong ayu moblong-moblong nek supir elek malah jegur jurang jegur larik mergo supir sing ora apik nggih mboten senajan mobil niku elek tuwek keklek-keklek ngentutan sisan tapi supir apik mlebu dalan sing genah ora nyeger jegur jurang jegur larik melu ril syariate ngagama Allahumma lho iki contone menungso kaya dene mobil ati minangka supir elek api menungso tergantung ning gone atine berarti duwe jasmani duwe rohani jasmani pakan sekolah sayur rohani pakan penghentikan dawuh pitutur jasmani kurang mangan gering kuru rohani kurang mangan dadine sok keliru ayo do ngaji golek ngilmu angel nek durung ketemu tapi nek wis ketemu uripe maju entuk pangestu Allahumma usluku batoke ilailo la ilaha illallah si Rama menyang Solo ben cepet wis setengah siji ngantuk dereng si Rama menyang Solo lafali siron man fasolu dikir ono sing lewat lambi lewat banter jahir nafi isbat la ilaha illallah la ilaha illallah ning kanut kiai sing genah ono panggonane puser tarik utek bareng dengan wangsul ngiwa sowan guru mursid toreko sing genah dalan sing genah sing muktabarah Khalidiyah Qadariyah Naksabandiyah monggo lah Sazaliyah sing penting muktabarah aja angger ngawur sakniki iki ngawur-ngawur pirang-pirang kok dikir kok ngantek ngoser la ilaha illallah la ilaha illallah oh kentir kae wong edan ngantek ngoser kaya wong ayanan nganut kiai amin Allahumma mergo kiai man ro'a faqat ro'ani sing tau weruh karo wong ki mau tau weruh karo wong ki tau weruh karo wong nganti tekan Kanjeng Nabi padha karo weruh karo aku Kanjeng Nabi Allahumma weruh karo kiai weruh karo kiyaine kiai weruh karo kiyaine tekan kiyaine tekan Kanjeng Nabi tasasul rantik-rantik gondeli sarung kiai pinanggih Kanjeng Nabi wonten suwargi amin Allahumma mula gondeli kiai ya Allah siran man fasolu man ki menungso fasolu do salato nek kowe iki menungso salato nek ora menungso ora salat ora apa-apa titikane menungso sing kaya apa mangan njaluk enak ana sego njaluk iwak ana iwak njaluk jangan ana jangan njaluk sambel ana sambel njaluk dudoh kuwi menungso wedhus turune wedhus mangane suket ora tau protes njaluk sambel ora sembayang ora masalah menungso turu njaluk enak amben dur amben njaluk kasur dur kasur njaluk spray dur spray njaluk bantal dur bantal njaluk guling ana guling njaluk wedokan kuwi menungso wedhus turu ning kandang ora tau protes njaluk kasuran ora sembayang ora masalah dene nek ana menungso gelem turu ning kandang mangane suket ora sembayang ora masalah nggih napa mboten wis ngono ae kesuwen kok Kang wong kandhenane angele ra karuan wong saiki wong sembayang ngono kok abote ra karuan sallu ala Muhammad sallu ala Muhammad rungokke santri-santri rebana barang kuwi sembayang man tulisi sapa sing ora sembayang kowe acok lho kene wis potong sapa anggotaku ora sembayang ora tak sangoni bocah iki kuwi sing dadekno berkah oleh-oleh lebar sembayang la ilaha illallah oleh-oleh payung montho lafale fayamutu menungso ki mesti mati percaya urip percaya mati ora percaya ya mati man aikona bil mauti wa alima annahu nazala bihi la mahalata fala budda minhu min istidadi min amali sholihat wa istinabi min amal khabisat ayo leren maksiat ayo ndang tobat duren-duren roti-roti amin Allahumma niat ingsun mangkat ngaos karo kiai ora basa ing desa njenengan kene
Monggo ngaji wis ra apa-apa bolo dhewe tante. Kiai gaul kok coy. Ya Allah Gusti. Oleh-oleh payung monto mak jentit. Lolo bah ngosik to bae. Jentite iki lho sing marake. Lafale fajannatik nek diwaca waqaf fajannatika, nek diwaca waqaf fajannatik kok dadi mak jentit. Iki fajannatika artine swarga do manungsa. Padha heleng padi Duh, iki wis jam 11:30. Hayo hegal tindakno perintah agama. Ojo lali ibadah. Ayo nduk kaya ngopo kowe kok ngerti bringosku terus apa ya kepengin apa piye to nduk? Monggo. Duh Gusti Ya Mas. Suarane kok kaya iya kaya ora ngono to nduk. Mas miki Mas. Apa wae yai nyok iki. Ya nduk. Swarga mboten pantes neraka mboten kuwawa. Nek Gusti mboten ngapura kapitunan rugi tuna kita sedaya nyuwun ngapura. Astagfirullahaladzim. Ganti sisae. Amira Ruri tintingi le kok laris dongamu ki. Moga-moga do lorong nek ganti to ri. Kaya ngono ki mbok yo nek entuk serepan kerong dina telung dina. Wong iki nek prae yo sedelok-sedelok tok kok riri. Kowe biyen ra yo tak tarik kowe mo. Kira salahmu dhewe suket grinting kalonjono. Ya nduk. bisa nyeno ajine titi mangsane ketemu jatah kontrake mundur ra iso ngajukno ya ora iso terus nondu kresek-kresek mring ilahi husnul khotimah amin Allahumma solmet ayende ngono to Amirah suarane kok iso kok kaya anjlok ning isor longan ayo golek pengapura astagfirullahaladzim innallaha ghafurur terusno ilmu
nemu digoleki. Ayo mangkat ngaji engko didongani muga-muga dawa umur gampang rezeki. Allahumma ya nduk. Bareng ngono piye tekur ngono ken ndledek bareng ngono ya nduk. Ilmu agama apa yung wah suarane kok kaya nyemek-nyemek ngono ya nduk cara wong mangan kae kurangan duduh dadi rada nyemek-nyemek piye ngono ya ora maido ya wong ya ije perawan urung ana banyune oh ngono ya nduk kuwi perawan pak rondo to nduk embuh bocah kuwi perawan pak rondo titikane gampang cah telu kuwi cemplungke kolah anggar durung ngomop ku ya perawan. Arep plekutuk wah wis bocor. Klok wah anake 5 yung. Kok tekan semono to, Nduk? Ah, aku njur lagonan sik, Nduk, wong iki mau kesusu bocah iki mau kok ya anggar ngetutur bocah karepe dhewe Sarawita kuwi kok ngawur. Ya wis kono lah, lagoni sik. Monggo, Mas. Danos. limbuk cangik. Cangik carane ngibadah sing becik, limbuk manut marang liman ya mbuk wong sing ana sumberane. Alaikum bimujalasatil ulama do kumpul karo kiai, Nduk. Oh, dadi ana artine ya Yung. No. Lah kuwi kok ana debok barang dijunjung ning ngarepan kuwi. Embah wong bocah kuwi durung diperintah ngreng ngusung bocah kuwi kok. Ngetutur kae bocah kuwi. Iki gunane apa? Kuwi nggo nutupi kiyaine, Nduk. Debok ditutup geber sing arep ben ora ngincer. Ngene iki ra wis rada aman kiyaine. Arep polah ngene iso ra ketok wis ning kono aman yo wis arep ngerti apa nyoh. Yung, apa Nduk? Aku arep takok, Yung. Takok apa? Kiai kok goro-goro ki kiai apa to, Yung? Ngene, Nduk. Goro-goro ki ora kok gawe rusak ki ora kok, Nduk. Kuwi ana kronologine mbiyen bocah cilik kuwi jeh jaman cilikane kae. Wis dadi balik cilik, Nduk. Terus dek nene mulai rada kondang kae jeh Joko. Nyekel Semar Gareng Petro Bagong sing surasane Samir Cancut Taliwondo
Samir tasmiron tismarun samirun samir semar kuwi nala gareng kinailah khairin do golek keapian Petruk temen tinggal sapa sira mabago perkara sing ala amar ma'ruf nahi mungkar lumantar Semar kareng Petruk Bagong sing terkenal goro-goro akhire terus kondang Kiai Joko goro-goro. Oh dadi ana ceritane yo ana. Lah iki Pak Ije Joko wis rabi nduk. Aku pengen diwayah aja ngono. Wong sing abang pirang-pirang ijo aja dirusui. Wong sing legane pirang-pirang sing dibojo aja mbok rusui. Ah mbok iya malah enak yo. Pengalamane akeh aja ngono ya nduk, aja ngono. Wong kok lemune kaya ngono kuwi ngisor dhuwur buntek gemblondong kaya ngono kuwi. Sawane sar ngoyak-ngoyak kuwi bocah kuwi kok. Lah napa to Yung? Ayo kuwi. Wong kok iso gemblondong kaya bekel cekel banting mendat bocah. La ilaha illallah Yung. Lah gara-gara kuwi ana artine nduk. Piye Yung? Gara-gara kuwi jarma basa sing ana arti singkatane. Apa Yung? Gara-gara golek rasa. Mula ngaji kuwi goleki rasa nduk. Rasane wong salah ben dadi genah, rasane wong maksiat ben dadi tobat, rasane wong lae begegek ugek sak ndulita momongan kula Raden Harjuna sing atos-atos Den panjenengan ingkang badhe nuwuhaken wiji sejati Sang Begawan sungkem penyuwun panjunudonga. Yuk Kakang Semar. Yo dilanjutake koper solmed gue. Rina wangi ganti ati prasaja luhur Jika sinarito kula sing kandha swara ping sang yang arepa gumantos tengahing dalu. Sang Arjuna arju pengarep-arep penaja slamet ya Janaka Janatuka swarga. Yen wanita ingkang selalu andonga ndres marang suwiji Gusti kanggo kawasa bakal merkoleh kamulyan jati. Rupanipun Janaka ya Janatuka swarga. Mula kapama kelawan Kakang Semar Badranaya Panakawan Panakiawas kawan wikanca waskinawasan lik kinilikan tutur-tuturan murang-muruk murtamanipun gesang. Sang Begawan Abiyasa paring piweling marang Sang Harjuna ingkang nembe sinisan atut-atut arang ganggula kaya piweling milan mintuna satemah. Lir kadya Raja Sadina lir kadya bebarayan bali wisma angudi kamulyan jati jeneng temahing malaya piweling ngendikanipun Sang Begawan Abiyasa ingkang dereng kawisa leksan cikak cinarita kula sing kandha kacepetna wayang dalu menika. Anakku nggir Arjuna kula yang sungkem bakti konjuk. Ya wis tak tampa nggir. Aku weling marang sliramu kowe oleh omah-omah dasarana kelawan takwa. Tak kof walib tak tawanduk hormat menghormati kof konaan rimo panduming Gusti wus alapang jembar manah hati ulfa kasih sayang salawase yonggir. Ora gampang mau bebrayan ana wong sing padha cintraka iki ana surasa nggir. Ratuning dewa anaking dewa Srani. Anake Ibetari Durga ya sing jenenge Dewa Srani ratuning dewa. Kae kedanan karo garwamu ya endang Dewi Dresanala. Mula kowe minangka dadi wong lanang kudu bisa ngayomi marang garwamu. Ya wis. Eyang ora suwe-suwe Kakang Semar, glondhong suling mangsa borong. Iki Arjuna lan Dresanala
tak pasrahke marang siramu Kakang Semar. Muga-muga ora ana beda apa-apa ya nggih. Bebrayanmu tentrem ayem kabeh. Sak omah-omahmu anak bojomu lan keluargamu. Ya nggih. Uncali japa mantra aja pisan-pisan lali marang sembayang ya nggih. Sembayang ya Dole. Lae begegek ugek-ugek sak dulita. Durung wonten wedange kopi, Den. Kakang Semar, ampun kados mekaten Kakang Semar. Nggih, kula niku namung guyon kemawon kok Raden. Menika akhire nggih dugi menika kok. Muga-muga panitiane do lunga kaji. Amin Allahumma. Ngaten nggih, Den. Panjenengan ingkang sawa atos-atos. Raden, kula namung weling kemawon. Betari Durga gawe ngorak-arik kayangan. Betari Durga padha gawe cintraka. Kae sing jenenge Dewa Srani. Kae nangis gulung koming kedanan ayune kelawan garwa Jenandika Raden. Panjenengan kedah atos-atos. Dipun jagi garwa panjenengan ampun kagodhok. Monggo Raden, kula dherekaken gembol bojon sesarengan nyuwiji marang Gusti Kang Maha Kawasa. Ayo Den ngopi rumiyin nggih, Den. Bumi gonjang kancing langit kelap-kelap. Kopine je panas. Geger gember ewer-ewer. Sang Toga kelawan belung Sarawita anggulung koming bingung angatani tangise sang Bathara Dewa Srani. Om Toga lah napa Den? Aku njaluk rabi Den lan sampeyan nyuwun sapa? Beres Den, nyuwun ronde apa nyuwun prawan? Aku njaluk ronde. Nyuwun sinten to Den? Den sampean kok nangis wae to Den. Mas, ada apa Mas? Kenapa kok dia pada nangis terus? Kan ada apa? SMS tidak dijawab bagaimana ya Mas? Ini kenapa kayak begini nih, aduh sakit hatiku. Wayang kok bahasa Indonesia kayak wayang kapan ngono, modern kok Mas, modern. Alah lambimu ki leleng lah. Bos, ora nangis enten apa ta Bos? Aku njaluk rabi nyuwun sinten to Den? Anak ratu ora usah susah. Sak njaluke sampean nyuwun sinten Den? Nyuwun sinten? Aku njaluk Dresanala. Waduh Den. Dresanala niku sampun dados garwanipun Raden Arjuna ora idep pokoke Dresanala. Aku njaluk Dresanala Janaka pateni lah Den. Wong wedok ayu pirang-pirang mbok ampun niku to Den wong niku sampun meteng-meteng ya ben kelek ngelanjutke malah gampang lah. Wong edan bocah iki wis kentir iki pokoke aku nek ora ngantek rabi karo Dresanala luwih apik aku bunuh diri Bu Agasku aku arep mati. Nggih anakku Dole. Karepmu piye? Ditugaske ngomong loro karepe dhewe. Sing nyekek karo nelek. Ana apa yo ngger bocah bagus bocah gandeng ana apa yo ngger. Aku njaluk rapi. Kowe njaluk sapa? Apa njaluk Ika, apa njaluk Intan, apa njaluk Diana, kowe njaluk sapa? Kowe kok guyu-guyu apa kowe ngene piye ta kowe iki? Piye SMS kowe lan. Ya Allah Gusti, ya ampune pesing. Aku pokoke Dresanala.
Tresna laki rapi karo Kakang Maratin Arjuna aja kaya ngono aja kaya ngono ya nggih aja kaya ngono ya nggih aja kaya ngono ya nggih aja kaya ngono ya nggih. Pokoke aku nek ora labi karo Tresna lo. Aku luwih apik mati. Rondo ya ben wis pokoke aku kudu Tresna lo. Pokoke nek ora Tresna lo mo bocah kok kandhane angel, bocah kok kandhane angel anak pola kok ora ada ya nggih. Ya wis aku tak munggah kayangan Junggring Salaka. Sabar sawetara, aku tak nuwun marang Panguji Gusti kang lali ben dadi eling. Mula dakwah ki merangkul ora memukul entuk iwak ning ora butek banyune gara-gara golek rasa tentrem, rasa adem, rasa ayem sing dugi mrene iki ben tentrem adem ayem. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Wong ki mbok yo aja nyengol-nyengol wis wengi kok. Ngene metenteng kono menteleng ae kok. Oh ya ora ngono yo. Lah kuwi kok ana tulisane angelori budaya Jawi ngugemi agami nderek tindak lampahing para wali sami mangkat ngaji iki maksude piye yo kuwi ngene nduk jaman Kanjeng Sunan Kalijaga ngeling-eling nduk awake dhewe iki wong Demak mula sapa sing nerusake budayaning para wali ning dhewe mulurake tangklungsu-klungsu nduk awake dhewe melu udu jaman Kanjeng Sunan Kalijaga kae nganggo dakwah kelawan seni budaya seni ben indah sing teka wonge kathah budaya ki budidaya budi tata krama daya usaning wali songo kanggo ngrangkul manungsa ben gelem teka ngrungokno jaman jahiliyah jaman Hindu jaman Buddha kae nduk kuwi jaman biyen lah kok wong iki ora wis jaman biyen kok yung ki jaman modern kok isih nganggo wayang apa ora kuno ngene nduk iki balik kaya jaman biyen meneh nduk ketoke modern era globalisasi nduk wonge pinter ning do keminter wonge ngerti ning do ora gelem nglakoni wong pengajian mung do dianggap tanggapan kiai do dianggap dagelan pengajian rapat lucu dianggap wagu bubar jalan mula kiai saiki kudu dituntut kudu ngerti ombake zaman usme kursa kati dangdutan sithik-sithik kiai kudu senembang lelagonan kurang marem tak gawakno wayangan ora iso ngene iki ora pati laris kok nduk walah la ilaha illallah jebul ngono ta ya ora kok ngono sikire karepe piye saya suwe kaya bacine uyah wedhus aja banter ning irung nduk apa iya ya temenan kok angin sut bius ning jero ora iso ilang pengajian kok ya suguhane kok tae wedhus uyah wedhus ning kene kuwi ora apa-apa yung lah iki ketebok pisang kuwi apa yung ngene nduk filsafate ketebok pisang kangge nguriping wayang dicontokake kaya dene menungsa uripe ning arcapada rupaning bumine. Bumi iki lho contone wayang panggonane debok menungsa panggonaning bumi. Debok niku pisang pindhane tiang gesang. Mula wong urip ning arcapada kuwi tenduk ketiru kaya ketebok pisang kuwi cebloke bumi ngendi mesti tukule. Debok kuwi ora bakal ngletak diketok ditegur kejaba wis ana tunas anake nuwana buah sing enak rasane mula menungsa kuwi aja pisan-pisan mati ninggal donya kejaba ninggal nama sing mulya khairun nas anfaulina sabagus-bagus sing menungsa kuwi menungsa sing iso awe manfaat karo menungsa liya oh ngono ya yung dadi ana jlentrahe kabeh lho ora kok sembrono nduk ana sing raine abang kae kok kae iki buta sing senengane ngamukan kae wong wis karo ning kene awore ya bocah buta ki ya ning kono delalah ana butane. Ana sing gambari ireng ngene iki. Wis bocah kok ireng-ireng ora karuan. Ora apa-apa ireng-ireng kereta api banyak yang menanti kuning-kuning tahi gua kali kok nduk. Oh ngono ya black sweet hitam manis kaya kiyaine nduk ngono kok hitam manis to yung wong ireng jek kunteng ngono kok ora apa-apa sing penting kan rasa nyambung la ilaha illallah yung wis ngono nduk aku ora arep omong akeh-akeh iki mengko iki ana lelakonan bocah nalika Raden Wisanggeni kae nduk dilahirno ing Arcapada geger gember ewer-ewer bocah bayi abang ora salah radosa diwilara kaya ngono kae ya wis muga-muga Sang Wisanggeni mengko sing bakal dadi punjering jagat iso nuduhno umat sing ngejak salat ya nduk Wisanggeni kuwi sapa Wisanggeni kuwi anake Janaka oh angen aku kok
wong maulud nabi kok wis anggeni ya iki wis ucul saka maulud nabi pengajian nduk aja ngantek madhakake ngupamakake apa wae Kanjeng Nabi ku Muhammadun basara lakal basari Kanjeng Nabi Muhammad niku menungso ning ora kaya menungso apa meneh kok dibandingake karo wayang kuwi ora kena haram lan dosa mula iki wis ucul saka pengajian iki mung surasa nganggo filsafat jamaning wisanggeni kae nalika Janaka kelawan Raden Endah garwanipun sing jenenge Raden Janaka karo Dresanala kae nalika sang ngandhut sang wisanggeni wis ana ontran-ontran meh kaya dening carita jaman Kanjeng Nabi lahir wis Jailiyah kuras bedes kuras kaya ngono kae wis meh padha kaya ngono kuwi nduk mula gawe surasa dhateng para waskita para dalang-dalang kae mula iki sing penting ayo ngaji siji dilakoni raketang sithik-sithik ayo dilampahi nomor loro tobaté aja dindi-dindi aja sumaya-sumaya ndang tobato ayo ngamalo sing ikhlas marang Gusti kang kawasa golek ridho ayo nrimo panduming Gusti kang kuwasa apa sing diparingno ditampa syukurana tindakno kanggo dalaning agama sing nomor 5 syukura marang nikmate sing mbok tampa mbok pangan lan ana wong mati dipikul dipathoki ya nututi ora wurung awake dhewe ayo do golek sanguning pati nduk kae Raden Arjuna karo Dewi Dresanala andom katresnan nduk awake dhewe minangka dados leladi ayo bebarengan nduk gawe wedang kopi wis jam 12 kene iki rada mata ngantuk kane kopi nak piar-piar ngono nduk apa kowe njaluk kopi yo ora aku ora njaluk biasane iki ana alah ya Allah Gusti wong ngono wae kok ya werna-werna to Yung ya wis ora usah serik aja dadi-ati ya nduk aku njaluk wedang kopi ya Yung engko rak yo ngerti dhewe aja dadi-ati Mas ayo tak derekake nduk sesarengan